kok njur niate arep nyalep. Ya lara ya, Mas. Sing atok salep sing endi? Kowe. Aku dibangan nek ro iki. Manut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Nek kaya bayi semono dipopoki itu nek popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa. Popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, nek arep dipopoki artine kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tau ngomong-ngomongke kok. Lah apa nek diomongi ngapa? Malu. Punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Suara dis tanpa kalau wagi sir nuwun sewu Mbak sampun gantos adegan tobat makler aku kok sama peran ora penting kok nganti keturun iya ya ora apa-apa ya Mak iya matur sembah nuwun sowan meneh neng ketingan no iya ayo iki nawala akeh banget ning sadurunge masih ana kon supaya jumeneng sik ya mangga Mas monggo masih ana saking wedang ronde seana monggo jumeneng masih ana monggo jumeneng ya wah ayo nek sing urung tau padha prisa iki kulino ning wedang ronde bakul wedang ronde ora ning dagelan wedang ronde nggon endi kae TV apa kae Adi TV Mas waduh Adi TV Mas matur sembah nuwun biyaine kaya ngene wah la iki le ndagel iki wis cocak jaman ra enak kono iya wiwit aku urung iso mayang wis nabuhi masih ana ndagel nang ndi-ndi oh iya seprene nganti ya ra enak seprene nganti ra enak pripun lha riyen jaman ra enak ya saya suwe saya sepuh arep saka ngendi ya wis kudu gliak-gliak nggih nggih matur nuwun sanget kadhawan sowan wonten ing ketingan menika wonten ing adicara merti bumi nggih merti dusun nggih merti dusun nggih mugi-mugi para bapak ibu ingkang lenggah wonten mriki lan
masyarakat mriki menapa ingkang pun gayuh sageta ing kasembadan. Amin. Sing dijaluk panjen ngono. Haji. Mugi-mugi menika merti dusun menika sesuk dadi turun karo anak putu. Amin. Teruske. Amin. Lah iya, mergo niki ya tata cara adat budayane wong Jawa. Nggih. Luwih-luwih mbiyen para piyai Jawa ki mayoritas padha ulah tetanen mula terus nganti ana adat budaya merti bumi menika masih ana. Nggih, nandur wit-witan tanduran nggih. Ya ora mung nandur wit-witan tok, sing wigati kan pari menika kan dadi pangane wong Jawa. Ya. Senajan mundur ning ya urip nggih ta? Apa? Senajan le nandur mundur ya urip nggih. Lah iya ora ana wong nandur pari kok maju itu nek mosak masik. Nggih. Ya. Menika kathah nawala ya mengko men iso dikancani ibu-ibu waranggana ya Pak. Iya. Inggih sepisan nderek mangayu bagya merti bumi Desa Ketingan. Mugi masyarakatipun tansah pinaringan wilujeng gemah ripah loh jinawi. Nyuwun sekar lali janjine oleh Mbak Elisa dan Mbak Tatin saking Ibu Hajah Ismi Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman. Ya matur sembah nuwun. Saking Bapak Sutarjo Kades Telaga Adi. Oh iya, dek mben lagi bareng undang. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan. Ya. Warung makan live musik spesial bebek, ayam goreng, langen bujono. Ketingan tempat nyaman, suasana santai. Nyuwun lagu 1001. Iya. Murah banget no. Iya. Kalah 1003. Heeh. Aluman saking Mas Seno Ketingan. Ya, wah iki ketua panitiane jenenge padha. Aku saiki tambah Bambang. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan ingkang nyekar Bu Prastiwi. Ya, diaturake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Raihan saking Demak. Badhe nyuwun tembang kadung tresna ing nyekar Mbak Ana Pertiwi. Matur sembah nuwun. Ya. Ditambah meneh wah jan akeh bengi iki no iya tur wiwitane mau ya ibu-ibu wis panem bromo apik banget nganti jam 10 lagi iso wiwit iya dari Ibu Sriwata mantan RT 03 minta lagu Gubuk Asmara Mbak Tatin dibawani matur suwun Sriwata ya ya diaturke mbaka siji ya men dikancani Mas Yono ya ya niki wau nggih wonten anu Mas. Napa? Para kadang-kadang penggemar Kiseno saking Mboko menika nggih. Wah rawuh sedaya menika. Candi Mboko? Mboko Mas. Nggih. Lah ya Candi Mboko. Nggih, pun. Heeh. Nggih menika saking mebel Cahya Jati nggih teko. Oh, nggih. Simoban nggih teko. Nggih. Simo Eban tenan glinding kula. Terus nyuwune lagu napa? Mboten nyuwun kita. Lho kok dadak domongke iki piye kok ora nyuwun? Lho lah namung ngoten saja ya ora ana apa-apane kok. Ya wis kudu ditampa ora. Lanjut to ngoten menika pun. Gelem rawuh ki wis suatu apresiasi. Ngregengaken nggih. Matur suwun. Ya diwiwiti ya. Engko ndak wektune saya ngoyak wong wiwite wis kewengen iki mau no. Saiki wis jam 12. Oh iya. Jam 12 ki engko ketoke ranggu gara-gara iki. Oh nggih Mas 7:30 mangke. Nggih gara-garane 7:30. Piye? Gara-gara 7:30 Mas. Oh 7:30 sing arep ngayahi gara-gara sapa? Nun? Aku tenan aku wis mulih 7:30 ki ya. Ampun mangke kula. Kowe? Nggih gara-gara ning omah. Oh ya wis tak kira nek arep gara-gara nang kene. Mboten Mas nggih. Ayo Mbak Ana Pertiwi jumeneng Mbak. Ya iki ana sing ngersake saka Demak adoh-adoh. Wah, Demak nggih. Rawuh. Oh iya nika Mas Rehan saking Demak. Oh iya. Matur suwun. Nyuwun kadung tresna. Iya. Diaturake ya. Jajal urung tau ketemu karo Mbah Sehono ta? Nggih. Nah, dun tepungan sik. Nek rasa ditemokke keruwesan wae. Rasa ditemokke piye? Tegese iki ya wis ora aku wis tuwa kok. Maksudnya ditemokke dadekke manten karo kowe no. Wah ampun. Atene kowe sing nginu. Heh. Angge golek inu kula. Kene Nduk. Nggih. Rasah wedi-wedi iki Pakde apa Simbah? Simbah. Mbahmu dhewe. Ngene gendong Simbah.
Ngomong Lah karo putu rak ya gemati to ya kok. Lah iya. Hana Pertiwi. Nggih. Kok kon gak nggih? Ajake gelem iki. Enggak kisah gak gelem-gelem napuk wong. Mboten nek gelem nembang ngoten lho. Lah iya. Waduh. Lho nenan to ngetke aku terus to. Kayak ngetke kok ya nganggo mripat ngono lho. Aku nganggo apa? Rene tak ngetke nganggo dengkul gelem apa? Mboten Mas. Biasanya kan nek jatuh cinta itu pakai hati tuh Mas. Iya. Ini pakai mata. Oh iya ya pertama saka mata sih. Iya, tapi saya tabah kok. Tabah? Tabah. Yakin? Tabah menjalani tampian. Omongane gelayaran tekan di. Nggih, Mas, nggih. Ya mangga Mbak Ti kadung tresna. Kadung tresna. Ya. Sinawang datan bosani Ya kaya ngene sing ora mboseni kok. Dan iki. Untune we gingsul ya. Padha aku, Mas. Apa? Padha aku. Aku gingsul kaya ngono. Lah tak copot, Mas. Oh, gingsul dicopot. Ah, kaya buta ya. Nana nyawang wong bagus alaman Ora penak dhewe aku nek dialem ngono kuwi aku. Bagus ya bagus nek rasa diomong-omongke. Aku ki wong iki tak delik-delikke kok. niku astane kok utak-utik napa Tangan kok ya ngemat-matin lho. Kok tangane utak-utik to. ya ora apa-apa ya. Simbah ya berusaha kok ya. Nakal tangane Simbah. Popo nggo berusaha supaya sukses. rakosa tak lakonane Nana angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang ya tepo-tepo to ya wi ora. Kowe ngomongin lambene kok karo ndelokke sehono. Wong bagus kok tuh nglambek-nglambekke. Apa? Hena nena mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa Ora omonge mesti tak tampa nek kok ngene kok ora. engko nek wis bar nembang kowe njaluk ajar. Mas Yono iki mbiyen sekolahe jurusan tari, ning kok menggok tekan nggon dagelan. Iya. Ku nek kon nari pinter aja jamak-jamak. Oh iya ya. Heeh. Upama kowe sesuk piye karon se, kowe iki ngejako Sehono kuwi. Iya. Ora mafiton ora. Apa? Emapiton. Emapiton. Nggo ngapa? Ben sehat anjoget Ha iya. Ya monggo. Nah, nene, ya. Lamat wis katon tejane yen
Mendapat apa kuwi mau wasi? Cincin. Arta. Oh, lah ya sapek ora mau ya kudune si ana kuwi ya dikalungi dadung. Terus ditarik saka dhuwur ya. Kaya pedet, Mas. Lah iya lah wong kene entuk ali-ali dilebok. Aku lho kur kesikian kula jane ya nggawa arek ngene. Oh, sampean arep nganu ngekeki Mbak Tiwi ali-ali. Gelang. Wah, malah luwih gedhe. Nggih. Mbok dikeki saiki. Loro ning kuncine ilang e. Wih, Ketrek maksude. boten. Sembrono. Sinden. Wih, Masimo kuwi lho mesti ngedepi Mbak Prastini terus. Ya ora apa-apa rek ya, penggemar kok ya. Penggemar tenan. Menika ugi. Oh iya sore mau uga penyanyi Pak Lurah. Ya. Paring dawuh tono nyawer 1 juta. Wah. Oh iya, sing 500 kanggo Wiyaga, sing 500 kanggo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ya nyuwun lagu
Putra Nusantara karo Gelang Kalung. Ya. Gelang Kalung. Nggih. Iki sing arep nekar Putra Nusantara sapa? Ayo, iki rono Desa Yuta. Engko nek kurang ngomong aku, ayo. Ngomong aku kurangane pira? Sapa? Tatin apa? Tatin. Ya, Putra Nusantara, ya. Lumayan, Tin. Lumayan kok. Tambah-tambah penghasilan. Iya. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Ayo, jumeneng. Ya, alon-alon. Maju. Ayo. Maju kok. Anggep ora. Sak yuta ora maju. Sak itu ini sapa? Ayo tambah nebaske kambil. Heeh. Ya kulon progo kuwi kambil kok Mas murah-murah gitu. Iya. Ngapa tau roh kambile wong Kulon Progo apa piye? Ya ngerti to ya nek bab kambil ki. Ora kok ngandhake kambil aku urung tau ngerti lho nek Kulon Progo kambil kondang. Aku kurang dolan kok kowe. Lah piye? Desa-desa kae akeh kambil. Ning Ngapa? ana gantilane. Nek ngematke raine lho nek omongan ora usah ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus Saya. maksud Kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. Heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora. Wong aku kuwi dhewe ora duwe kok. Tekan duwe. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Ana. Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Jeruk. Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti. Aku duwe wis jeruk ning omah. Jeruk Duwe. kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Nek kok tutup gelas. Jeruk kok kaya tutup gelas maksud. Nek kok cilik-cilik nek tutup gelas kae ana Jeruk iki bunter kok tutup gelas ora bunter lho. bunder wae ning gepeng. Saiki tak takon nek ana. Lho, dak darane aku ki tekan ngendi-ndi. Lah iki mbok dipadake lho. Nek jeruk iki bunter ora gepeng. Ya mula aku muni tutup gelas, Pak aku ki muni jeruk. Lah ya maksudnya kok nis jeruke kaya tutup gelas iki piye? Nek jeruke kingkit lah kuwi du kingkit kok. Panggonmu kingkit apa? Aku duwene ya nek kingkit tulis cilik ino kae lho, mek cilik kaya talok kae lho. Oh, dak ngono. Ngerti talok ora? Oh, talok. Wih, melining ya kae. Lah iya duwe talok ora? Duwe. Ndi? Kowe Raden, Lah apa? ora ditalok aku. Duwene? Eh? Duwene? Menemono ya. Ora duwe aku nek kuwi. Moro sidok wis sembrono lho. Aku ki lagi ngadeg wis ngomong-ngomong kambil-kambil. Aku ki ora sembrono, aku ki nek karo wanita ki serius. Wah, lah iki. Serius? Heeh. Seriusnya piye? Serius nek cinta ya kondo cinta. Lah cinta ora? Aku manut kowe wae. Lho, lah kok manut? Kok manut? Wong lanang kudu duwe prinsip kok ya. Aku nek ditampik ora kelakon, Mas. Ora bakal wong wedok nampik. Aku biasane iki mah do ditekoni kowe tresna aku ora Mas, ngono kok iki ora ya. Wah. Lah iki tak tekoni lho jenengan tresna kalian kula mboten. Oh iya jelas. Tresnane bab apa? Bab antarane Simbah karo Foto. ora Apa? Lah, karo Mbak Wedok. Kene wae kok arep lunga. kaya aku padhae Mbah Wedok ngono apa Aku piye? goleki Mbak Wedok ya. Ndi totok. Ana ra totok iki. Atau ayo dukuh kentir kata undang. Aketil kae kancaku ngetoprak mbiyen kae. Heeh. Anggere dadi lutung apik banget. Oh, men dadi lutung kok bangga. Lah ketok oleh wangun. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Weh. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora dibuntut, Nek nek lutung? lutung duwe. Masak ta? Ora kabeh duwe buntut. Ora, beda. Ah kok iso lho, kabeh kewan sing jenenge kera apa munyuk apa? Ora ana sing ra ndek buntut. Wis rasa ngomong ke buntut. Lah ngapa? Kowe ora duwe buntut? Duwe dain. Berarti termasuk munyuk apa lutung? Aku menungso. Aku duwe buntut.
Buntute Buntute nang endi? Buntute nang endi? Mas do dewer-dewer cah cilik-cilik kamu nang ndi to? Dadi ana Wong menungso kok ndek buntut lho. upamane lah wong kok dadi lutung-lutungan kok ya tok ya. Mbiyen aku amal rokae aus koyo mogri ning Klangon iki ngepit jaman semono untar. Bayare 5.000 digetak-getak. Ya tak ya. Nang hotel. Heeh. Mlumpuk no. Ya mlumpuk, maune dhewe-dhewe. Ning gak tekan kono ki keju, itu mlumpuk. Tegese mlumpuk, tengklep yur lho. Nanging kesini. Sadirana. Lho wong kowe le ngesuk kok aku dikon rono ki piye to? Ha iya. Antara aku nek golek engko. Jane wong mau bengi wae aku ning Temanggung wae. Nggih. Mesti nakoke kowe lho. Sinten? Kuwi. Tenane Mas. Sore-sore sampai membuat aku penasaran lho. Ora iki serius kok. Siapa toh? Aku po. Pripun? Ridi mawon sing kula ya ora krungu. Mending ngene iki mung kancane do nabuyawan sing nyinden ming loro sing ora nyinden ki Tadin, Prastiwi terus liyane do nyinden ngene. Kok mboten ngejak Mbah Siono to, Pak? Wah, ora dikon sing di omah e. Wah ya iso. Nek upama teng mriku iso nggo kletik-kletik. Apa jake emping? Apik empinge ro kowe. Oh iya. Ya sing penting kena nggo tis. Nyamian. Yo. Ya Tin, iki ya Tin. Oh gedene semene ya ora weruh lho. Aku ki nek gegeden mah ra weruh. Ora ono. Gegeden kok ora weruh. Heh? Ono Mas. Apa ayo? Kowe delok barang nek sing gedhe nek kemajon ngono mah ra weruh. Oh iya. Peteng to? Heeh. Anak cilik iki. Udah ada. Tin. Waduh. Dadi ra weruh semene ra weruh. Saiki weruh Tin. Pemangsa aku kok kan mau mengarep Sulaya terus. Aku ki iki aku ndeder tresno lho. Wow. Kok mah tok kira aku gawe masalah. Lah sakmene gedene nang ngene kok ora weruh iki kepiye? Ya kok tinggo aksi saja. Oh ngono. Jane weruh. Jane tresno. Ya. Ngapa nanti? Nembang kok ngopo kok? Halo kamu tinggal iya. Ya manut lah. Wis ora pengen kok gentenan jak aku ki cah bagus ya kok. Alah, gayane lho, wong ora ndek untu ngono kok le. Biyen duwe Tin. Lho saiki nanti? Saiki nanti? Saiki kerep tak sengeni to dodolan dhewe-dhewe. Wong untu kok dolan lho. Untu kok minggat dhewe-dhewe. Nesu kok. Ora kompak karo lambene kok. Ya. Ya Tin. Anakku sing bagus sehana. Dhewe ya. Anakku sing aku ngerti, Seono nangis sih aku ngerti. Aku ya. Aku ngerti aku. Arep ngapa? Kayane Lho Mas. Lho. Apa? Aja ngomong-ngomonge lho. Arep ngapa lho? Jane ana ki geleman kok edan. Ngerti aku. Kono anakku sih terus Terus? kan naluri seorang ibu ki nek weruh anak nangis ki gapake. Halo Mas. Isin aku. Apa emangnya arep tak nei apa? Nek anakku sing nangis ya ora tak kei apa-apa lho. Aku ki kok mbayangke yo limbuk mau wis dong aku ya dong. Apa? Yo limbuk bayangke apa? Bayangke anakku. Iya anake piye? Ada? Ngelak pengeke to. Mbokne kesel. Tinggal turu. Ora diamiki to. Oh, aku sih cilik anak. Gek kon ngenangin iki. Wes wae sing ngundang-undang ora. Nek arep mik mbok omong. Ki. Lah sampe dak mlipir-mlipir. Piye? Citraksi. Piye? Ra masuk kuwi, ra masuk. Bagus. Dewi.
Keselak. Besok pinter gadekke. Oh, Mas aku isih cilik gadekke, Mas. Jarike mbokku. Terus mbokku sedina ning kamar terus. Lah ngapa? Jarike tak gadekke. Ora jarikan, Joan. Terus nganggo spray. saka wae yen wis bisa nyambut gawe Ing jero melompong ki ora nagih aku lho. Lah kok iso nanti? Ayo iki ora ngerti ket mau nang kosong ngene iki kok. Ndi Pak Lurah? Sik. Aku ora tak genahke aku kok karo kowe iki kerep salin bubukane. Oh, sik tak urusi. Lah biasane jenenge lho sik nganu. Ora kok ngono kuwi. Apa? Tolong ngadeg, Mas. Maksude? Nek kelingguhan Ora lho. ora ono, Tin. Aku ki wong asli. Pak Seno ki apikan. Mbok menawa karo Pak Lurah diparingke dhewe mbok menawa. Nanti. Mengko liwat cek. Liwat cek. Pak Lurah. Pak Lurah. Ndi? Pak Lurah sabari to? Ngomong tak. Kancaku. Oh, nang kono. Oh, nang kono. Ikul iki. Nih yo. Penabuh ki ora digenake apa-apa aja kok dhuwit rokoke do meneng wae. Sing sabar jak ngomong caoke. Piro e? Ngapa kepengin? Ora, aku ora gelungan kok. Lah maksudnya? Anakku sanggulan mesti di sawan. Pengen gelungan apa piye? Ora. Tak silihi gelunganku. Angko liyane ya tak silihi. Gelem apa piye tak silihi ngono aku kabeh nggonen kabeh. Gak ah. Lah apa? Malu. Kenapa? Kan aku pria. Ya kalau pengen menjadi wanita, Agak ah. kenapa? Aku pria saja yang mendampingi wanita gitu. Aduh. Oke. Oke, yang penting setia ya. Iya, happy. Kok happy? Happy. Yang penting happy. Happy birthday to you. Heh. Iya. Cuman ngangin anakku aja pinter nangis wae anak kasih harus bisa pinter ngundang bintang tamu kagetan ini njur piye? Akhirnya iki ning gerong. Iya, ngono iki kok kaget. Ben kene iki nganggo laras. Yo, nek kene. Yo. Yo ora apa-apa. Ayo. Iki lho ngene iki lho. Ayo. Oh iya. Gak terus kan. Jenengan saged to. Ora, aku kurang lawehi wae. Nggih.
mau putra Nuswantara panyune milih Bapak Lurah. Ya wis dadi wis lunas. Wis di putra kan wis bangun miturut wong tua wis kepenak. Iya. Siap. Ya, saiki genti Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun gelang kalung sa. Oh iya. Ya. Mongko ra nggo kalung emah. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro wah. Iki bintang tamu lho Pak, tumben Ora nanti kowe kok. Ya kudu wong loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah. Mak peng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing gedhe sing kiwa medene. Piye? Kuwi dua model lho sih. Ah iya. Sing siji lemu, ada seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model Saya triplek. cantik sahabat raya. Aduh, ya kok malah kaya sing ning pasar. Sing nang pasar apa ya? Nek tegese noko ning pasar ki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih endi? Nah, coba. Piye? Iki Seliramu iki kaya sing apa ta tata? nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus jajali. Jal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu depan? Bentar, aku mau pose dulu. Siji dhisik ke depane siji Jadi, dhisik. sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kan, kowe. Sopo? Alisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe kok ubek wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Mbak Ira do nyenengke iki sen. Iki aduh. Ah, pete napa-napa niki mbayuk. Oke. Wes? Weh. Aku yang maju. Ya Lah iya. maju, lah kok aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blemblek. Wah. Ye. Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Apa teh iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Lisa, ini sak Lisa. Sik. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae tadi. Heeh, tatin. Wis gek dar ngopo? Rasi do milih iki mau. Rasi do milih. Loh, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Wis tuwa kok ndek bojo. Ora gelem nek tuwa cari golek bang wedok. Aku ki wis ngelingi anak putu. Anak putu ning apa? Saiki ngomong anak putu wis seneng kok. Ning kowe iki do seri ora to? Lah piye? Iki lho, Piye? sing tak dadi kok ora jelas iki. Kowe iki do tenanan ora? Omane tenanan? Gelem ora? Gelem ora? Sepenting gelem kan ora nek sikik. Iya. Yo cari golek mbah wedok. Ah, mulih mbah wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kon dadak. Nek kowe? Nek iki dadak aku kasur. Oh, kasur. Heeh. Nek kowe iki nganggo kasur. Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe jan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi sikik? Mutiar ora kowe. Lah. Oh. Ngayahi karyaning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis. Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek turan. Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek turan digunting piye to? Digo nambah nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa kono. Ora iki ben nembang awake dhewe nglimpekke. Oh, ngono tujuane. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu. Kamu sama dia. Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan. Loh piye to jare milih aku lho. Kurben marem. Ning jan aku seneng kowe. Oh, ya. Aku krungu lho. Oh,
Le budek kowe ya. Lali aku. Asing dapukane budek iki tatin kok malah. Awal lali. Jane aku seneng kowe. Tenan, Dik. Tenan. Tenan. Ya tukoke aku nek jadi nek seneng rong wedok iki Apa butuhe akeh. penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Wong sewi nggo tuku apa? Nggo tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mecucu suwi kae kok. Kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe. Nek arep ngenehi ya utang kancane. Waduh iki kok muring-muring ngopo to ya? Kowe mau aku liwat ngendi? Kok malah wong kang slupan. Iya. Nggih. Gelang kalung sik. Ngagem bawa mboten Pasino? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa Mbak Elisa. Sidane Men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken iki ya. Rungokno. Delok. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Delok. Ha iki wis dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kowe nek panjenengan nek mbayang nika nggih jerengan gobokmu kupingmu apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora paring nggih. Iya. Ngidam kinjeng tangis. Terus apa, Mah? Ayo nyente ngono kuwi. Apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oke, gas. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Loro. Iya. Nek tak salepe. Kok jero niate arep nyalep. Ya loro ya, Mas. Sing tak salep sing endi? Kowe. Aku dibangan nek ro iki. Lanut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kaya bayi semono dipopoki itu nek popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa. Popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, nek arep dipopoki arep dinehi kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tak omong-omongke kok. Lah apa nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Agaweru citing kalih. Saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno agawe rujite galih iki artine apa? Gawe. Heeh. Rujit ning ati, gawe larane ngati. Nah, terus Terus manjurono ya. Ora, sing ngartek. Kene sing diteruske timbangipun nggih. Cara bagus. Kon mlayu. Apa kang sinedya? Sakit apa ya ta? Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya, Mas. Ya ora kok ya bener. Masa sakit dadi tujuan sapa sing pengen lara? Tujuane anu ning kuwakan to ditampik lara. Oh ngono. Ngono mbangane ngomong sah. Terus berat. Rasanya ndak nyedar. Enggak lali aku bumu. Ora jane piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeblin-plani lho. Mula klambine diklip apa piye? Ben ngapa?
ben ra lunga. Nek copot klambi? Klambine tok sing tememplek. Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo Sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. Upama munduta rokmi. Ayo, bahasa Indonesianya apa? Upama munduta rokmi. Upama membeli. Nah, membeli apa? Belilah Rukmi. yang bagus-bagus. Rokmi iki? Emas. Hah? Rokmi kok emas. Apa ya? Rokmi iki emas, Mas. Ya udu kok ya. Napa? Rokmi iki kependekan dari Rokmini. Dadi membelilah Rokmini. Oh, tadi tuh. Kuwi BME. BME iki apa? Pit. Kok pit? Ah, mereknya BME kok. Terus Rene meneh. Tertentu tak turuti. tertentu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi. Oh iya. Bakal nukokke rok mini mau. Ayo mbok dress mbok mini mbok sapa. Terus Ibarat wong numpak prau. ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Heeh. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Lumampah Jalan. berjalan Tanpa. Hah? tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Heeh. Hah? Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah Yang itu tanpa jelas. tujuan. Oh. Oh, berjalan Itu tanpa nang kamusku ngono kok. ing madyaning jala nidi Ing madyaning jala nidi. Apa? Ayo nang jerone jolo, Mas. Jadi Jala nidi iki segara kok. lah iya rak donggo jaring kono. Aja nganggo perahu to, Mas. Wah, iki goblok ngayal. Pripun to? Ing madyaning jala nidi di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jala. Lah ada jalan nidi wae. Jala nidi iki samudra kuwi. Wis sesuk njeluk guru bahasa wae mbahane Padu, Mas. Wong aku dhewe ya ngawur, Mas. Aku ki radong. berarti ki mau intine mancing nganggo rok mini. Iki ya mancing anu iki. Lah iki mau tak benake mboko sijine sing mau nganggo rok mini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Temah gonjing Ha iki. hanggen jok ning pagulingan. Hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya, iku ya aku turutin. Apa iya? Terus kelop-kelop. Ngapa? Ngapa kuwi? Ayo ngalamun. Oh, ngelamun. Iya, mangga gelang kalung, yuk. Weh, kene. Pendarane aku ora seneng karo kowe, kene. Yes. Aku ya jane gah aku ora. Aku ki ya wegah. Gak mau. Wong kok etok nek tenan ngono. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton ki streaming. Lah ngapa wedi apa? Ora wedi ning mulih Padu aku kalah. Ngono wae. Ayo kok sing urusan ning omah ya mengko le mikir no. Ya wis wah galak iki lho sing ning omah malah. Anggepe.
Galak tatin kok harus nang omah. Oh, nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Loh, nek aku mangan gogor apa piye? Gogor anak endi? macan. Tapanan apa piye? Ora kok. Motor ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapuan macan ya? Yo macan brakot kowe piye apa piye? Ora tenan to. Iki olah-olah ya kok kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Loh, kaya jenenge ora brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Ora kok atus siji ya. Wis jenenge dumbrakot. Kowe rung dong sak menengo ae. Ya aku meneng bae aku. Heeh. Aku rung gathuk. Urung gaduk. Gocekan stagen wae sing Adek cendhek. ora gatuk kuping iki lho. Nah, iya. Gatuk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus Ora apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Loh, aku nek ra dong tak ya tekon to ya. Atekonmu menjurus kok. Loh, lah jenengan menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini dipandang. Itu kan nggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak enak. Sehono itu sudah terkenal baik, bagus. Pret. Ora engeng. Si ono kok. Ning Pak. senenge pret. Lho, pret ki teh. Kok teh. Teh botol. Sepret duduk teh. Sepret ki soda yo. Teh saka ngendi? Yo, ora kur terpengaruh untu to. Ya, mangga. Ya, mangga. Kaleng-kaleng sing nambah ngelingake Aku ora kaget. Kur neratap. Ora kaget aku. Siap kok. Yo.
sembah nuwun. Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Yo. Sing dikersake karo penyanyi Bapak Lurah. Yo. Terus iki saka penyanyi Ibu Hajah. Sopo? Seno layange mau? Iya. Ismi, Bu Ismi. Bu Ismi. Iya Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman. Nyuwun sekar lali janjine. Oh iya. Ayo Mbak Ayu, monggo. Rasa dinyanyike nek lali ya. Piye? Lali janjine. Lali Ditulungi ora lha aku ki wis ora gedhe wae. Kelemon wis. Lah piye to? Kulo salah, lemu salah. Piye-piye mergo salah. Rewel. Heeh. Iya. Nggih, sugeng dalu Pakde. Sing ngundang Pak Dik kok iki tok semene iki. Ha ya ora apa-apa, ya wangune kok ya. Lah engko nek Mbah ketua. Ketuan. Ayo. Mongko kanggone sing enom ta? Ha iya. Kok citing-citing ngapa? Apa ta? Oh, ngetok kalaline. Ora ranono ya. Ki mbiyen sing saka aku to. Endi? Nggih. Oh, iki saka kali kae. Ora. Lah, ndi? Kowe turu to terus tak lulus. Terus tak keke kowe. Nggone sapa iki? Ambo. Wah, Aja cedak lampu. lah ngapa? Leleh. Wah, iki men jenangan to? Jenangane bubur. Iya. Ya. Mbak Ayu iki saya seger. Ya alhamdulillah Ayo disyukuri disyukuri. ya. Oh. Aku cilik wis tak syukuri kok. Lah kok cilik wae to? Asuk ra yo gedhe dhewe rasa. Sing penting dopeni sing apik-apik. Lah iya. Mah digedhekke apa piye? Ati Ora, kita Mas. piye? Ora. Lah apa? Wis apa enenge wae. Lah nek kurunge ketok ora seger. Oh, Heeh ya. aku kudu kai duduwe. Kaya mangan soto aku. Nggih. Lambine tengkelap. Aku anggere bengi iki mah do dijurus-juruske. Cah nom-nome mumet e. Teruske piye? Nek mongko aku cah geleman. Dadi mah repot dhewe ta aku. Wah iya. Ditakoni Ayu iki lho dijuruske piye? Teruske piye? Tegese ngendikane iki Heeh. kok kaya mlipir-mlipir. Liper nanti. Nang tritis. Ya ora galak-galak ta ya. Ora galak saking bengepe. Yang malah jonggodo simbah. Ya ora apa-apa, Simbah lucu kok ya. Simbah apik kok ya. Aku ki seneng lho karo sampean Pak De. Ya kudulanan. Belum apa piye? Nah ya nek seneng Hah? kayak boneka kae. Nek ya kur bonekane karo ndil-ndil. Ora lho, le lucu kuwi lho. Ora lucu nek iki. Hah? Ning pancen ya wis bentuke ngono kuwi. Yo, bentuke ngono kuwi. Nek tak geretke apa piye kok digeret-geret lambe. Oh. Lah ya ki nggo ngene iki lho, nggo iya. obah-obah. Kok rada gedhe sithik saiki no. Hah? Apane? Apa ngerbini apa kowe? Apa ta? Ora. Iya diakoni pengestune ya. Oh, Iya nggih. disyukuri arep tambah meneh. Lu tambah meneh Meneh piye? piye to lagi Ya? pisan iki? Lagi siji iki kok. Lah kok ora tambah gede to, Mas? Oh iya. Lah ya tambah saya umure tambah gede. Nah ya wis kuwi jenenge tresnane bojomu wis iso klakon ya ta. Ngono kuwi tak pujekke. Pujake piye? Ning aja tiru bapakne. Hah? Lah apa to? Aku porak-porok ya bapak. Lah duwe mripat kok ya. Iya bener. Wis ki arep nembang bareng apa no. Lah sampean Iku ndak malah kedawa-dawa. Aku ku cah Iya. Cah apa? sensitif e. Wis meneng to. Kowe mesti mboko anggere nganggo tumbak-tumbak. Simoban. Mangga. Iya. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Apa? kudu kuwi. Apa ta? Iki enake Tatin lho. Oh piye ora tresno kuwi. Urung-urung tak blonjo. Iki apa iki? Nah, kok Ada.
Bayaran. Aduh. Pak Sehono. Terang anak dhewe kompak kowe entuk aku entuk ya. Heeh. Kowe ya kompak rasa. Piye? Lah yuk nembang ora tok kei piye? Piye? Ya mengko Lho Mas. putune ndi? Nganggo etika. Hah? Piye? Ora apik to weruh wong akeh. Ya engko nek ning mburi wae. Nek kelingan. Ya engko tak eleng. Iya wong wis sepuh iki kudu dielingke. Wis ana kok kelingan. Nek sampean medhun tak tututi wis. Hah? Tak tututi. Mbok aku munggah wae kowe nututi munggah. Munggah medun. Lah kok bar iki sampean mudhun to? Ah tak tututi. Ayo engko nek wis ya. Oh, aja nganti ngerti ya. Ak dhewe lho wae Tur wong. karo dolamur kok ya ora apa-apa. Lho jaremu plorak-plorok. Ayo mergo ora ana kok. Alah Ayo gejala PC. takono ayo iki. Anggere karo bojone rak kene wis aja ngono kok. Kowe iki ayub-ayuben. Lah ya tangi turu lah ayo bayu. Iya. Arti bandem aku. Tenang, tenang. Tombakmu sing nang nggonku tenang. Tombake diawapakke. Engko ngene garan. Oh, larano garane apa piye? Ambo tekono bojomu kok. Ha tak garanane. Hah? Tak garanane. Lah aku njaluk sing 2 meteran kok. Lho, tobat. Lah nek tumbak dawa nek keris sendra. Oh. Radong. Ayo. Ya aku kan ora ngerti bab ngono kuwi. Ayo mulo ya radong ora ngerti kok. Kowe watuk apa wiraswara? Lah kok sapa-sapa mbok ruwi iki piye to? Mula aja udan-udan. Udan-udan ya mangan es. Pilek to? Aku jak nek bengi sapa-sapa tak ruwi ya. Lerama. Nggih. Nggih. Bukaken. Iya. Yen sewu le Bu. Isin aku. Wong tuwa kok rig-rigan. Ayo nok. Kang Tanti. Ngapa ora lagu sedih kok? Ketularan pilek. Oh, mula ora mangan es. Waduh. Saiki Udan-udan mangan es. pilek to. Ah, milek to. Kalah prenjak. Wah tenan iki. Esuk rekaman dhewe ya. Ya, aku mbok jak rekaman. Wong loro wae. Nek rekaman kepiye ta? Heh, Ning endi? nang jero kotak. Nang jero kotak. Kowe studio. Oh, studio. Wong loro wae ringane cangkem bae. Cangkeme sapa? Cangkemmu. Lho. Ayo cangkeme dhewe. Oh, digameli dhewe. Oh, basya karo Oh. deng tulung tak gendang glung nang le. Kowe iki nendi to, Bu? Lah piye to, Pakne? Lah, kowe mbak saya kentir awake dhewe. Enak. Ya. Tina muni Kandel ora. Pripun? Kaya ana wong ngarepe gayenge kaya ngene kok ana wiyaga sing ngantuk natap mic. Gak kena ngapane? Jano sing ngetuk ae. Kok dadi monyong semono. Wis apa. Angger ora dilek ya. Wis saged. Kerjane kurang istirahat. Weruh mik terus dilungup. Kok yang ngatake bar limbukan ya. Yo. Sesuk arep tak dapuk iki. Sesuk arep tak dapuk kowe wong loro persis tenan. Si Ayu ya persis jaman mbok perenjak mbiyen, kowe sampean ya persis Basya. Iya. Dadi sok metu wong loro tek ngene iki wis ana adegane. Iya.
Adukane piye, Mas? Roman. Romane kowe anu roman ora tau roman kok. Kok mung arep roman wae. Aku kan penuh kecintaan, Mas. Oh, akahe ngomahku ana wedhus wedok nek gelem. Hah? Mau wis loro. Kok dus kok wedok lho, Mas? Nek dus ki nggo wadah snack, barang ki dus to, Mas. Oh, wedhus to? Aku seneng aku. Dus dadi wedhus. Iya. Lucu ta? Lah iya. Inte. Apa sapa sik lanang? Sampai inte Oh, kae lho. oh, nek sing lanang jenenge sapa? Sampai. Sampai. Piye sampai? Ini lho, In. Kok in Awake dene pamulangan iki. Heeh. Kowe kok le turu kok njejeri aku terus atase wong lanang kok nguyel-nguyel aku to. aku kademen. Heh? Kademen aku. Oh, jaketan. Tukokno. Wis gak nembangin ta? Ae bunek anggrek. Ya. Jebel mong lali janjine. Na. Anane picir semaya. Gampang. Oh, pinter. Kleru. Ora apa-apa. Tegese gampang ki cah pinter. Ana wong bodho mesti ora iso, ora gampang. Berarti kowe bener. Piye? Ayo pinter. Ya. Wong gampang kok. Yo. Pinter. Aja ngungkurke, ngono to gendinge pangkur. Golek alasan ngandir-ndir ngendukur aku wis ora Yo, hey. kok. Ya sampean entuk aku Ora ya apa-apa, nggo persiapan. Heeh. Iso nggo tuku grita. Sampean ngene ora? Aku malah ngene iki piye? Lah piye to? Ngoni. Gampang. Hah. Bab sangu ki gampang. Wong ora lelungan kok sangu ning kene wae. Jancane.
Ayu ora lali kok njur len joget. Heeh. Lagi hamil muda lho. Iya. Alon-alon. Oh iya, alon-alon. Pokoke kesehatane dijogo. Ya. Ya. Sak tekane nyanyi. Heeh. Tekane lagi 150 ya ditunggu. Tunggu apa? Tunggu dulu. Iya. Ya. Janjane kowe nek Hati-hati ya. Si Dotok sangoni ora Ayu. Si Dotok tangoni ora. Ora lelungan ning ndi. Apa? Ora lelungan ning ndi ndak malah ku jajan ae. Nggo tuku es pilek kok. Linggo. ya matur nuwun nggih Pak. Mugi-mugi lancar rezekine, Amin. panjang umur nggih. Kuwi akonku. Ayo matur nuwun karo Mbak Siono. Endi sik? Matur nuwun nek kok dhisik. Matur nuwun apa? Waduh, kok padake cah tipis dagelan laris e. Nah, Iya ana di 100 engko esuk-esuk dadekno 200 ya. Emang aku apa? Isine malah kur kertu nama. Iki kartu nama oleh ngesaki mempeng. lah yo tuwata entril-entril. Walah. Walah, Ude Cahya Jati wis tak omongke rasa kaya ngono. Iya kirim nawala mrene Ude Cahya Jati. Candi Ijo, Candi Keblak, Bokoharjo. Berkualitas. Iya. Harga standar. Nah. Ana sing bulanan apa harian, Mas? Kayu kok bulanan harian ngoprok cengelmu apa? Kok mriko nu damel kursi nawa, Mas? Oh, iya. Artine nek ya peseduluran kan ya itu. Ah mbok ayo digolekke dingklek sinden iki lho. Kowe rong dhewe yuk. Burung, mun aku rusak. Sesuk nglingguhi semprong wae. Sinden kok nginggo semprong. Kompreng iki lho. Sing biyen nek dienggo daden mak Engko ireng. ya ora. Engko ireng engko ya ma. Panglengko. Ayo lenggah. Rapan. Wes. Wes. Wis ora. Ya, Mbak Ayu. Ayo ya. Iya, diurutke wae no. Iya, wis jam 1. Alah, Santai kurang wae. jam loro. Iki ki lakone Bagong bangun desa. Iya. Iki engko anggere bataku kecekel, semen kecekel. Terus tukange wis kecekel terus bubar. Oh iya. Syukur bayare. Aku wis matur lho Mas Ino lho. Nggih, pripun? Lakone kok nyuwun niku meneh to Mas. Ngene iki mau lakon karangan kula. Pun boten napa-napa. Oh iya wis. Ya ora apa-apa. Gubuk Asmara. Dadi ra Ayo. kena dipercaya lah kapalane kur ngarang kok kono. Sapa? Jenengan? Lah ya wong lakon bangun desa ki ra ana. Ha ya ora Kuwi gaweanku. ning sae. Wong nyatane sae. Wong urung dilakoke kok sae. Lho, Kowe ki senengane ngarang senengane. kula pengarang kok, Mas. Oh. Nggih, mula kula damel lakon Bagong niku Heeh. rak laris. Ah iya. Kabeh do njaluk Bagong kudu metu gitu. Heeh. Bagong bangun. Esuk bangun kursi ya, Mas ya. Nang nggonku lho tenan lho. Iya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Mbak Ika monggo. Mbak Ika. Iya. Engko sing terakhir digongke Liwong Prastiwi. Oh iya. Prastiwi sik njaluk akeh tenan. Ya Iya. wis diterimake ra apa. Keri kon Liwong mongko wis arep dadi cah apik-apik juga. Sapa? Mbak Prastiwi. Ah iya. Mah kon Liwong. Nggih, sugeng dalu Pak De Sehono. Sugeng dalu. Waduh. Pripun? Pun lemes dereng. Isih. Eh? Sak rondo isih wani. Oh, Badminton to? kok semaguh tenan to iki? Oh iya, cah. Mantek kok. Oh, wantek kok. Napa? Nek nyedak kok alon-alon ki ngapa? Ekspresine iki lho. Tak anggap cah wedok kok akeh anu ya, kaya wis berani ya lho. Maksudnya piye ya? Nempel awe. Oh. Dirono
Pun. Piye to ya? Alah dasare. Salin. Apa kowe? Ayo kon nginguk. Kaya cipika-cipiki kaya apane bae. Kaya lagu ya, Mas. Nggih, minangkani pamundutan nggih, Pak De. Aji. Pamundutan saking sinten niku, Pak? Iki saka Ibu Sriwata. Sriwata. Mantan RT 3. Oh, RT 3. Ketingan mrene. Ya. Nggih, Bu, pun Mangga. pinangkani. Nyingkar nyingkur Wiwi. wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen muktan. Napa Pak De? Ora apa-apa. Aku ki anteng tok ruwi, grikan tok ruwi, aku ki menahan ya kok. Neno. Yo neno-neno yo. Lelampahan no. Neno-neno. Neno-neno. Lelampahan kang Uri. Tresno. Tresno tulus nadyan nengku buk as Mangga, yuk. yen liwat aku Yen kelingan dengkulmu. Lah kelingan biyen. Cedetan Oh,
saiki sing katur para pamirsa sing terakhir iki ana pamundutan 3 amplop kita tampilkan ya bintang dari segala bintang, penyanyi dari segala penyanyi, dan juga lelembut dari segala lelembut. Aku ora muni lho iki, sing muni kowe lho. Ibu Prastiwi. Ya, ayo jumenang Mbak Prastiwi, ayo. Yo. Nah, wis. Saudara. Ora ngapa-ngapa. Kene rawani Mbak Prastiwi rawani kowe. Wah. Pepundenku. Pepundenku. Wong umure padha kok pepunden. Ning luweh ning nggon seni sikik kene kok, Mas. Oh, sikik kono. Heeh, ya ora apa-apa ya wis dianggep pepunden ora. Sinten mawon sing sapa wae sing nyuwun? Sokeh yo. Ya kene kakek aku. Apa? Pak Sutarjo Kades Tlaga Adi. Ya, Mas Seno Ketingan. Ah, kuwi Mas Seno barang. Heeh. Dudu Seno kowe, nek kowe ora tau ngekeki. Aja sok. Ya wis nek kowe muni ngono ya ora tak kei tenan. Ora dek ngekeki bendina ngekeki kok. Ah, ora mulak-malik kok. Njaluk ngapura. Kan njaluk ngapura apa? Wis nek rasaku ngenehi engko tak nehi. Kapan kena dalang lho. Apa? Ana saweran ra dikai sindan kiter nganune. Sapa? Dalang kono. Ngedalang endi? Dalang toyan. Ada. Kudu kuwi kok. 50-50 ya. 3 amplop iki isine mung nyeket-nyeket. Dalang kok perhitungan. Walah, no Seno. Wong isine ora 50-50 kok dia. Walah, kurang sugih tak tambahi 150 rasa cerewet. Jebule sing wani-wani mah entuk dhuwit. Nek karo kowe kudu nekat kowe. Sing sopan malah ora. Kandhane kok nang kene kudu musime ngono kuwi. Mbok ya ora pelit-pelit. Ah iya. Ayo wis tak sandangi barang kuwi penabuh seragame anyar lho iki padake. Oh kuwi kaya keramik. Kamar mandi. Kondo mengkurep no didak-idak wae. Ya aja ngono kok. Wis pokoke seragam ki ra eneng sing apik. Mata kuwi ra ono sing apik. Sing penting seragam iso kompak kaya keramik. Kayak sindene nganggo apa jenenge iki wadah mbang gula barang. Kerlip. Kiting kerlip lep-lep. Iya. Ngono ya wis ben. Lah Prastiwi kok dinai lep-lep ya iso ra wangon wong tuwa. Kudune plentrong. Atos kae Pras. Enthong go mlenthongi anumu iku. Kempit mau. Kowe ngomong apa kowe? Modar ora wae. Jaluk dikempit kok kowe. Le tak tunggu. Geleman. Wah, kowe iki tak ajeni je malah mendeliki. Wis nyanyi. Ora ndemoki ngono kuwi. Wis iso kok kowe ditemok. Oh, kok didemok wae kok ora iso. Ayo, rawani kowe saiki. Ayo wani ra ditemok iso kowe. Sok nang dalan ya. Endi? Tulane endi? Senengamu kali urang ta? Apa ning kalurang? Golek sapite. Sapitmu ya ora Sapit majas. urang. Sapit urang nggo nunda kae. Sabite sono piye yo? Piye? Isih majas kok sapitmu. Wis ora landhep. Dene mung wis pentul leleng. Wah, jan mirang-mirangke. Mbok yo nek wis tau ki ra usah diomong-omongke. Ngono ki rak merendahkan martabatku to. Wis dienggo dhewe wae. Heeh, iya. Ya nyanyi apa? Ya mangga. Nek turu apik Prastiwi. Pripun? Nek turu kabeh dibuntel awake. Cangkeme dibrangus, matane ditutupi iki. Aneh kaya lemet. Atos iki. Menungso padake lemet. Engko anggere ngolet kae kok jemik. Lemet saka telo. Ah iya. Telo diparut nang gula dikukus buntel kae. Sing jepek apane? Lemet. Ngapun. Nggon aku garing ya padake. Cemek. Karangjak ora trocoh kok. Mangga, yo. Dadi
di jogeti saya ana men bingung. Ya, monggo ya. Kok ana sing ganjel? Heh. Kuwi bitinge lemet. Ini ya jogeti Prastiwi ya hancur kowe. Hancur nek iki. Modar. Polahmu kuwi lho. Gedabikan. Biting kok bunder, Pak? Kok bunder? Apane? Bitingmu. Jare ketul. Iya. Sabtu pamit. Ya, awas. Mesti luput. Arep adu bathuk kena dada. Mergane ngopo? Kowe cendik. Ngopo? Jelungup. Ya. Ayo. Piye? Piye rasane? Kerduse kecer. Tak go ngono-ngono. Iya, apik ta. Apik ya jebule. Oh iya. Prastiwi iki ora rumangsani Isih tuwa. energik arep sepuh ae. Heh? Arep tuwa ning isih energik. Sehat. Tuwa kene munggah. Heeh. Kene ngisor saya tuwa. Ha malah kompak. Iya, mangga. Kilor kancil. Alon wae.
Warna ini ketok kuwi lho. Tua-tua ada mas saya kentir rumah saya. Mengge-mengge, pasti mengge-mengge. Ora, sabar. Rasa mikir warna-warna. Ora kok aku ya. Satu pendeta. Mempeng ayo. Duitku jaluk dalang neh. Sing 150 gue tuku anduk. Ngapa? Aku lap keringet. Sing 150 gue pernapasan. Nuwun nggih Mas Seno. Nggih, sami-sami. Dudu Seno. Sami-sami. Utu kowe. Kowe wong util kok. Cilaka. Diterimake mawon. Ya ben. Tanya ya cedhek kok. Ha iya. Oh, tak sawat cempala sisan kowe. Ning upamane diparingi jan lomo tenan. Ora udel ora apa-apa. Wah, Amin dunake udele kok ora kelong apa-apane. nggih leres pun simpen Mas. Nah iya. Bubuken ya men. Bubuen apa sing bubuen ora? Duite kok dinggahke terus. Lah iya. Ayo nak teruske dhisik critane Mas Yono matur nuwun. Ya. Kabeh para ibu-ibu waranggana ya wis ben leren. Ya genti awake dhewe sing nyambut gawe. Ayo tak derekke mak. Yo nggih.